Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza qara'tal Qur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Ayat meniku sekawit dipun tujuake dhateng khususipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nalika Kanjeng Nabi badhe dipun bejahi tiyang kafir. Telulas tahun perjuangan Nabi teng Mekah. Nalika para umat kathah sing masuk Islam atas perjuangan dakwah Nabi, sekawit maratuwa Abu Bakar, garwane Bu Khadijah, anak angkate Sayyidina Ali, momongan becilik, terus Buddha Zaid bin Harisah. Dakwah pertama niku mengentuk wong papat tok. Untuk wong papat. Moro tuwo, bojo, Sayyidina Ali niku nek coranu nak ndulur. Karo Kanjeng Nabi nak ndulur, tapi dimong wit cilik. Ngono ku nek cara kudus ngarani anak angkat dimong wit cilik. Nganti akhirnya dadi mantu. Ali bin Abi Thalib, Kanjeng Nabi bin Abdullah. Abdullah kali Abi Thalib, kakak beradik. Jadi nek cara kudus nak dulur. Jadi Abu Bakar maratuwa, Khadijah bojo, Ali terus ditambah Zaid bin Harisah. Kunalika dakwah pisanan mengtuk papat. Terus dakwah terus. Akhirnya sing masuk Islam rada kathah. Nganti 13 tahun sahabat tambah-tambah terus. Wong kafir saya jengkel bangsane Abu Jahal, Abu Lahab, pamane dhewe jengkel. Terus ngerencana pembunuhan. Kanjeng Nabi badhe dipun pejahi. Nalikane rencana pembunuhan sampun mateng, cara carane wis luar biasa. Nek dalem Kanjeng Nabi niku nek saking Masjidil Haram, nek kula mboten ngerti, nah mboten salah arah ngidul ngeten. Nah, nek dalem Kanjeng Nabi. Nek salah nggih keliru, ngoten mawon ora usah dipoyoki ngono lho. Wong paham kula ngoten. Ling rencanane luar biasa supaya ora ana tuntutan saka pemerintah. Pembunuhan dilakokake atas nama rakyat. Lha kok iso ana atas nama rakyat ku piye? Saben desa diwakili pemuda siji. Pemuda Kauman Menara, terus Kauman Damaran, Jangkalan, siji-siji. No. Makili sak desa. Komplit. Ngepung dalemnya Kanjeng Nabi.
ngepung dalam Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi pancen tasih teng dalem. Gowo pedang. Nek Kanjeng Nabi miyos medal terus diantem bareng-bareng. Dadi upamane dituntut niku kangelan dituntut. Mergo atas nama rakyat. Jadi nek dibuen, buene rak cukup. Mergo atas nama rakyat. Dadi carane wis bagusnya. Wong kafir dono njopo nunggu metune jeng Nabi teng lebet kali Sayyidina Ali kek ngomong-ngomong. Ali Kanjeng Nabi niku dagang. Dadi Nabi tapi dagang. Dagangan niku amanat-amanat sangko wong akeh. Kingku serahno A. Duwite semene kanggo dikandakno karo Sayyidina Ali. Lah Sayyidina Ali dawuh jan Nabi, "Kowe turu kamarku." Sayyidina Ali nggih kendel wancan jagoan Sayyidina Ali niku. Tilem teng kamare jeneng Nabi. Lah Kanjeng Nabi nunggu dawuh. Nek durung ana wahyu ya ora tindak dhewe ngenteni dawuh. Lah kamare Kanjeng Nabi ditilak-tiliki karo wong kafir didelok konjobo cih turu. Kok Sayyidina Ali kemulan kemule Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ku pinter, ngono ku pinter. Nabi ku mesti pinter, aja insyaallah. Ngeten iki diyakini ngoten lho. Dadi mangkel ngaji temenanan. Nabi ku sidik amanat tablek fatona. Fatona ku pinter limpah. Dak ono nabi bodho dak ono. Nabi kok bodhone baru ra ono niku. Mesti pinter. Niki sono taktik dadi engko sing do ngenceng-ngenceng mesti diarani sing kemulan jeng Nabi. Dadi marem dituruh tunggu. Lat sekedap Jibril mandap. Ya. Malika mandap niku nawari jeneng Nabi. Iki Muhammad upamane sing do nyegat kowe nek njaba tak tumpes piye? Mboten Kanjeng Nabi ditawari. Wong sing ape mateni tumpes piye. Niki upamane kula jenengan mesti nggih matur nuwun. Sampan mundut sak juta napa pinten monggo mesin. Niki kira-kira lho niki kira-kira wis ngoten paman bayangke tenan. Kanjeng Nabi jawab. Oh, kula kaya umat Nabi Nuh sak akeh. Lha pun kula tak sing pindah. Hijrah. Adre Kanjeng Nabi medal saking pintu ngajeng mboten delik mboten carane pintu gerbang. Kanjeng Nabi tampi wahyu lajeng Kanjeng Nabi nyawuk lebu. Lebu niku ditawurke ning ngene sirahe wong kafir-kafir sing do nyegat niku sedo ngantuk kabeh niku. Nah. Nalika nawurke lebu niku maca surat Yasin ngantos dumugi ayat fa'aghsaynahum fahum la yubsirun. Terus do ngantuk kabeh jeneng Nabi liwat. Nah, aman ora ana apa-apa. Dadi le nunggu sewengi ra ana gaene. Lho nek kene namene hawas asrore Quran. Hawas iku terus dijawono. Ngeten iki lho sampean catet ayat niki, ayat nomor piro, surat apa, juz piro. Dadi mangke saged sampean nggih mulang tiyang sanes.
Wa idza qura'tal qur'ana lan rikala maca sliramu Muhammad ing Qur'an. Ja'alna mongko ndadekake ingsun Allah bainaka antarane sliramu wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirati lan antarane wong-wong kang ora percaya sapa ladzina bil akhirati kelawan dina kiamat. Ingsun ndadekake hijaban ing aling-aling masturo kang nutupi masturon ay satiron nutupi. Jadi wong kafir ora ngerti. Jadi ayat niki temurune nalika Kanjeng Nabi arep dipejahi. Diterangake tengene tafsir Sawi sing diwaca surat Yasin dumugi fa aghsaynahum fahum la yubsiru. Niki. Terus dorak katok kabeh Kanjeng Nabi lajeng mangkat. Teng dalan pun dicegat Abu Bakar Siddiq. Lajeng mlebet tengene Guwa Saur. Daleme Kanjeng Nabi kali Guwa Saur cedak. Niki nek dereng nate haji nggih angel. Lha nerangno nggih angel. Guwa Saur niku sakjane arahe Masjidil Haram nek kula nalih ngetan ngidul mboten. Cuma kula piyambak tengene Mekah niku ngetan ngidul ku sing tak eling-eling ming Hajar Aswad. Hajar Aswad iku nanggon pojoke Ka'bah wetan kidul. Nah niku kula wantun. Lah sebabe napa? Kula sengaja jam 5:30 sak durunge metune srengenge kula teng masjid tengok-tengok kepengin roh metune srengenge kondi. Badane iku kula saged netepake Hajar Aswad ku nggone nok endi. Dadi mboten dikandhane wong. Kula tenggani. Bareng srengenge metu, lah srengenge iku mesti kawetan. Nah, terus kula ngerti niku Hajar. Lah sing Guwa Khir, Guwa Sur niku arahe kados ngoten. Nah, sing niku kula mboten yakin kira-kira. Nah, tengene tafsir Sawi ayat-ayat Quran saged kangge hijab menika mboten namung khusus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sarasan ning saged sedingah wong mukmin sing takwa saged niki keterangan tafsir Sawi. Oh, ngerti jamban dadi nek nang ngoten sing Quran mau khusus jeng Nabi. Nah, keterangan tafsir Sawi ngendikane wa kaunul Qur'ani hijaban satira laisa min khususiyatihi sallallahu alaihi wasallam. Iki Quran bisa jadi hijab sing nutupi mboten kangge khusus jeng Nabi tok. Balahu wali ummatihil mu'minina bihi al-mukhlisin. Balik umum umatnya Kanjeng Nabi sing mukmin sing mukhlis. Mukmin mukhlis, mukmin tenan. Apa ana mukmin gak tenan? Ana. Setengah mukmin wonten. Terus diterangno kama huwa musyahadun wa mujarrabun bainal arifin. Iku wis dibuktekake para wali-wali niku. Ini keterangan tafsir Sawi. Maksud kula ngaten iki dados jenengan mangke menawi ngginakake nggih ngaten niku. Keterangan tafsir Sawi. Tafsir niku dasare pengambilan saking hadis-hadis. Jadi Al-Qur'an itu kata rahasia-rahasia bahasa Al-Qur'an. Samine nalika Nabi Zakaria. Nabi Zakaria pun sepuh. Nembe umur 120.
bareng diparingi putra. Kula mual pun sepuh 120. Sing teng masjid niki dereng enten sing umur 120 niku dereng enten. Niku umur 120 dereng diparingi putra. Garwane umur 98. Meh 100 dereng mutra. Kula kepengin dhe putra. Niki diterangake tengene surat Ali Imran juz 3. Hunalika da'a Zakaria rabbah qala rabbi hab li min ladunka dhurriyatan thayyibah innaka sami'ud du'a. Iki ceritane. Niki kanggo wong-wong sing wis tuwa-tuwa dak dudung diparingi putra. Niki supaya niru niki. Nek hasil ya maksudnya keturutan. Ya. Diwale nek maksudnya keturutan sakit hasil. Niku nalikane Nabi Zakaria momong Bu Maryam. Bu Maryam dimong Nabi Zakaria niku sih bayi. Dalile tengene Quran fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambadaha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria. Kullama dakhala 'alaiha Zakaria al-mihrab wajada 'indaha rizqa. Qala ya Maryamu anna laki hadha? Qalat huwa min 'indillah. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Siti Maryam niki wong wido anak Eba Imran sing ibu namine Hamnah. Bu Hamnah ngandut nazar. Inni nazartu laka ma fi batni muharrara, anak kandunganku iki kula nazarke benjing khusus kangge ngrumat Baitul Muqaddas Masjidil Aqsa. Nazar. Angen-angen Ibu Hana lanang. Nanti dinazarke kanggo ngreksa Masjidil Aqsa. Sareng lahir wedok geger namine Ibu Hana. Ya Hana geger. Gusti bayi ini kalau nazar apa kangge ngreksa tengene Masjidil Aqsa. Maksud kula nazar ini ku nggih lanang. Jebul kok wedok. Lah kene kok wedok. Mangke wedok niku mboten lanang. Ayo kula dik kok mulo. Walaisa zakaru kal unsa. Lanang karo wedok ora padha. Mulane nek ana wong muni lanang karo wedok padha, iku nantang Quran. Lanang karo wedok ora padha. Qurane walaisa zakaru kal unsa. Mulane aja nekat. Ya. Sedajan wedok tetap bisa jaga masjid. Nah, akhirnya Bu Maryam niku didokok nongone mihrab. Mihrab ku pengimaman. Nggon pengimaman niku ana nggon tempat kamaran. Ditutup singgawa gembok kuncine singgawa Nabi Zakaria. Lah sebab Pak Imran sedo sadurunge lahire Maryam. Lah Pak Imran itu pengurus Masjidil Aqsa, ketuane, wakile Nabi Zakaria. Lah ketuane mati kan ganti wakile. Terus nak kono didokok nak mihrab. Sing indah kullama dakhala 'alaiha Zakaria al-mihrab wajada 'indaha rizqa. Angger Nabi Zakaria mlebet teng mihrab pengimaman, nak kono ketemu ana buah-buahan.
didelok lawange ora ana sing rusak. Kok ana buah-buahan nang jero iki sing ndokok sapa? Maryam, Maryam si bayi. Akhire Nabi Zakaria takon karo bayi. Kepaksa niku. Qala ya Maryamu anna laki hadza. Maryam, kono buah-buahan ngene iki mau kondi. Bayi iso ngomong. Lah ngeten iki kagak jan. Sampan ngerti, bayi kok iso ngomong sapa? Maryam. Ngoten. Jus pira? Lali aku aja ngono. Jus 3 surat Ali Imran. Qalat. Huwa min indillah. Buah-buahan iki saking ngarsane Allah. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah sanggup paring rizki sak kersane tanpa hitungan. Ana bayi sing ngomong. Padahal Maryam wedok. Iki berarti karomahe Siti Maryam. Lho, dalil karomah niku teng Quran. Juz 3. Karomah niku bahasa Arab cara Jawane perkara sing nulayane ngadat sing dilakoni dening wong Islam lanang wedok sing ora nabi tapi termasuk wali kekasih. Nek sing lakoni nabi rasul namine mukjizat. Nek sing ngakoni para aulia namine karomah. Nek sing nglakoni sak ngisore wali wong Islam Islam sing saleh-saleh namine maunah. Niki pun wonten tuntunan niku. Adalile karomah teng Quran. Yaiku Siti Maryam iso nekakno buah-buahan. Sampun dadi sing paring buah-buahan Gusti Allah pasti niku. Nah, Nabi Zakaria pikir. Nek Gusti Allah iso nekake buah-buahan. Sing mestine metu rendengan kok iso nek ketigo. Sing mestine metu ne ketigo kok metu rendengan ngono wae iso. Nek ngono Gusti Allah ya iso. Paring anak wong sing wis gabuk-gabuk kaya aku iki ya iso. Oh, ngoten iki pikirane Nabi Zakaria. Mulane dalile hunalika da'a Zakaria. Hunalika iki isim isyarah. Di sanalah. Da'a Zakaria Rabbah. Nabi Zakaria berdoa. Jadi Nabi Zakaria sholat nangane mihrab gon buah-buahan iku mergo kono ana petilasan sing endah. Dinggo Nabi Zakaria sholat berdoa. Isine doa njaluk anak. Jelas. Hunalika da'a Zakaria Rabbah. Qala Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah innaka sami'ud du'a. Gusti kula nyuwun anak. Ngono gampang wae carane. Cara kudus mawon nyuwun anak Gusti sing apik jenengan zat sing ahli nuruti innaka sami'ud du'a. Lindung ana muni panggonan sing mulya. Waktune waktu mustajab tengah malam. Diawali sholat dikit. Jadi wong nyuwun ku ngibadah dikit. Jadi engko pas iya karena butuh, wa iya karena nasta'in. Jadi saat durungin nasta'in, nak butuh dikit pengabdian sholat. Terus berdoa. Ini aturan Islam, aturan Islam. Ini praktekake karo Nabi Zakaria. Sareng pun, lajeng malaikat Jibril medun. Nah, fanadatul malaikat wa baqai musalli fil mihrab annallaha yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin minallahi wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan minas salihin. Tengah salat Zakaria, dungamu mandi. Cara Jawa mawon gampang-gampangan cara Jawa dituruti. Kowe bakal diparingi anak jenengane Yahya.
Yahya ki mau sayyidan dadi pemimpin. Sayyidan niki ana sing marane pemimpin. Niku dalile teng Quran juz 3. Mulane ojo usah wae-wae nek ana Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad marane pemimpin. Nek takoni dalile kok sena teng Quran juz 3 ngoten kepenak. Dadi kok wong Islam ora tukaran. Wa sayyidan sayyidina Muhammad. Wis dibedhek dening Gusti Allah wa hasuran. Ya Bi Yahya iki bakale ora rapi, wa hasuran. Niku tenan. Dadi zaman dibedheki nabi sing matine jejoko sapa? Nabi Yahya. Dalile wa hasuran. Benak. Hasuran maknane ora tahu kumpul wong wedok. Hasuran. Dadi nabi sing matine Joko ana, ana. Kiai ulama gede si matine Joko ana, ana. Sapa? Imam Nawawi. Umur 48 sedo, durung rapi, durung. Lah wong saiki Joko mati ana. Oh sak lah gumun, ya ana. Joko mati. Kok gumun aku, aja. Ana ya. Joko wis tuwa mati iso. Nabi ya ana. Kiai ya ana. Niki makke sak kepenak. Akhire lajeng Nabi Zakaria hasil. Angel niki nek sing ana wong sing angel ning rabi danake kok ora ndonga niki. Niru Nabi Zakaria nek bengi tahajud. Nyuwun kalih Gusti Allah, Rabbi habli millatun gadzurriyatan thayyibah innaka sami'ud du'a. Diwaca bolak-balik. Ana hasil berarti dituruti. Ana. Ana neh ayat sing kanggo mbut gawe. Ana, ana. Quran iku cukup. Ya. Ayat sing kanggo nyambut gawe. Niku sing di warung-warung, ya, toko-toko gedhe kok payu-payu. Diwacana ayat. Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus shalah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Surat Ibrahim juz 13 ayat 37. Ayat 37. Wah, ditekani ayat 37 surat Ibrahim juz 13. Iki dungane Nabi Ibrahim nalika nyuwun rizki. Nah niki diwaca ping 313. Oh, nganti ra keturutan ya sobek. Nekat iki lho wong pancen hikmahe ngono ku piye. Ya nek sing kaya surat Yasin mau kanggo hijab, sing mau Rabi Awi kanggo njaluk anak, iki kudu njaluk rezeki bareng, njaluk rezeki. Nah, ditambah iki mau ayate nggih surat Ibrahim juz 13 ayat 37. Nek wis ana donga lina Quran wulangane Allah rene Nabi paling top niku. Ora ndonga gawe-gawe dhewe ora. Jan paling top. Nah, terus ditambah. Nek esuk maca Allahu latifum bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwal qawiyul aziz diwaca ping 9. Allahu latifum bi'ibadihi yarzuqu man yasha wa huwal qawiyul aziz diwaca ping 9. Niki surat Asy-Syura. Surat Asy-Syura juz 20 ayat 19. Ayat 19. Kapan karek nyuwun lho. Ya. Niki hikmahe Quran lho, pirang-pirang rahasia. Sono akeh Quran. Jadi kula sampun matur. Donga sing paling top yaiku donga wulangane Allah ring nabine sing disebut nak Quran. Donga paling top.
Nanti ya sing ulangane jeng nabi, ulangane nabi-nabi. Ana donga gawe dhewe. Ana donga dhewe. Wis nggawa bangkelan, ya Allah Gusti. Mangke dugi pasar mugi-mugi bakul royokan. Wah. Niki nawe donga gawe dhewe, kenging-kenging. Ana ora donga sing ora ndung. Mboten kenging. Wong kene sampeyan nek donga sering gawe dhewe. Ya Allah Gusti, muga-muga laris. Untung kata. Nanti kenapa buatan kata ni ku? Ni ku nak buatan yang tentang Quran. Laris lih untung kata buatan yang tentang. Kenging, kenging. Buatan yang tentang yang dungo. Tutulan apa lagi ya Allah Gusti mukung ku jembrot. Buatan yang tentang. Ni ku coba wang stres ni ku. Nanti dungo gak dewi kenging. Ampun buatan kenging. Lucu. Mungkin tadi kepenak ngeten lo cara ni lah. Jadi nak ngene Quran, ku ono hawas-hawase Quran. Kanggo ngreksa rumah tangga supaya ora diganggu pengganggu, pembangku malam supaya ora diganggu. Maca hasbunallah wa ni'mal wakil. Niki teng Quran. Surat Ali Imran juz sekawan. Alladzina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallah wa ni'mal wakil. Diwaca ming hasbunallah wa ni'mal wakil. Ora usah diterusno. Ora usah ni'mal maula wa ni'man nasir ora usah. Mergo ayate mandeke ngono tok hasbunallah wa ni'mal wakil. Lima caping 450. Apa sebabnya? Sebab rahasia hasbunallah wa ni'mal wakil wa abjadi niku ana 450. Kanggo ngreksa rumah tangga. Wonten sedaya niku. Aku eling nek cilik ngono. Kumpul santri-santri ku anu kadang Quran di rumah Abah bareng masyaallah. Ya wong ora kek butuh sih. Ana dalile ketunan ku ya ana niku. Daline ketunan supaya wong tertarik. Ngono niku. Falamma ra'ainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasya lillah ma hadza basyara in hadza illa malakun karim. Kadone dinggo. Dadi wong mati kaya Nabi Yusuf ngono. Ana eling-eling aku anggar apal aku gak lali kok. Dalile sarungan barang ngono, dalile sarungan santri-santri sing nakal-nakal niku. Sarungan iso kuwatok apik iku. Maca qala ja'alni ala khazainil ard inni hafizun alim. Katone dipuasa. Iki nek sinom nek tuwa udah usah ngono-ngono nan apa. Wis tuwa wis 70 punjul lere ngono karo ora nguman-ngumani sing enom. Sing wis tuwa-tuwa kok aja mikir bangsa sing brai-brai ora usah mikir mati lho. Mergo iku pasti niku. Wong tuwa putih kabeh. Masyaallah braine nene. Mlaku-mlaku alun-alun senam. Senam ya Allah, senam. Ah sing nom kan isin. Bape ganteng-ganteng dhewe tuwa dhewe kan. Ah ngono nek sing mimpin ya iku lah. Sing tuwa ora usah melu senam nok alun-alun, ya senam nok kamar ngono wae lho. Ya. Ora nguman-ngumani sing nom mboten lho. Ya. Nek kepengin senam wis kadung tuwa, umrah. Ono umrah. Ajeng kok saiku. Oh, sae 450 meter ping 7, dadi 3 kilo punjul niku. Nah, niku umrah sing wis tuwa-tuwa niku umrah man. Ya. Ora ndedet, ndonga dikek, ndonga dikek. Golek dhuwit ndonga. Niki dah. Iki akeh ngono iki akeh tapi tak tutupno semene engko ndak dak barbar. Wa ja'alna lan dadake ingsun Allah ala qulubi ngatasi pira-pira atine kufar Mekah akinatan ing pira-pira tutup. Jadi atine wong kafir ku pancen ditutup dening Allah.
Ngene iki tutup-tutup maknawi. Tutup maknawi niku ora iso dingeti mripat. Ditutup maknawi. Dadi wong kafir dikuandan-kuandane kok ora ngandel, wis ana tutupe. Angetene iki ndung kula jenengan ngrayang awak alhamdulillah. Aku ngrungokno pengajian iki sebobol. Atiku iso terobos bungah aku. Niki kedadane. Nek wis diterangake ora iso masuk jenengane ketutupan. Ketutupan an yafqahu ing yangking saking yen to memahami sapa wong kafir hu ing Quran. Dadi Quran diwaca bolak-balik ora paham ra genah ngono. Wa fi adzani lan dadake ingsun Allah ing dalam pira-pira kupinge wong kafir waqron ing sumpel. Sumpel iki ya ora sumpel, sumpel katok mboten sumpel maknawi dengarane. Barang sing ora katok kok maknawi ya kena takdiri ya kena. Nah, dadi sumpel. Dadi ngrungokno nasihat wapi ora kakak iki ora nrobos. Wonten pandane iku. Wis ora mlebu babar pisan. Diterangake mana wa iza zakarta lan alikane nyebut-nyebut sira Muhammad rabbaka ing pangeranmu fil Qur'an kang ana ing dalam Qur'an wahdahu khalis wiji Allah kuwi nuju zikir nyebut Qur'an maca Qur'an dhewean niku walau mongko padha mlengo mlengos sapa wong kafir ala adbari ngatasé pira-pira mburine wong kafir nufuran hale melayu. Kanjeng Nabi maca Quran, ngono kuwi wong kafir mredingi silit mbih mlayu. Ya. Mlayu mbih bokonge di egal-egalno, silit lho, silit lho. Ngono kuwi lah apa to? Kene iki lho maca-maca dhewe ngono lho. Iki diterangno Kanjeng Nabi maca-maca dhewe wahdahu khalijen-ijenan maca. Lah kono krungu kok mredingi silit. Lucu ra. Jenenge ora aturan. Lah iku lakune wong kafir kaya ngene iku. Kanjeng Nabi nggih sabar, ora apa-apa diblethingi silit. Sampeyan upamane menange jeneng Nabi ngadepi wong kafir sampean ngamukan mesti ya, ngamukan. Saestu ngamukan. Lah sahabat anggere arep ngamuk arep balas gak pareng, ora usah. Ngono iku 13 taun. Ya. 13 tahun nganti diusir ke Mekah hijrah ke Madinah setahun ke Madinah jadi parani terus ada izin perang tahun kedua jadi Nabi wis ngalah 13 tahun wis pindah ke Madinah, omah dimpek, pekarangan dimpek, kok tersih betul asal bales niki jeng nopo, sahabat 14 tahun. Terus kedap temurun ayat izin perang wis bales-bales. Oh, bunga ini niku. Mulane dengan Al-Qur'an walladzina ma'ahu asyidda 'alal kufar. Keras-keras sahabat badane dijini perang. Waras. Oh. Tapi badane 14 tahun. Niki. Ngene iki aja diterapke nang Indonesia ora iso. Nah. Nahnu a'lamu bima yastami'una bihi utawi ingsun Allah. A'lamu kumudanani Allah. Bima kelan barang yastami'una kang padha ngrungok-ngrungokake sapa wong kafir bi kelawan mak. Ilyas kami unalikane podo ngrungu ake wong kafir ilaika marang siro Muhammad kadang ono wong kafir sengaja ngone Muhammad dakwah ayo udah ditekani tekani tekani bareng-bareng di ngrungu no. Tapi ngaco ula ngrungu no ten anteng mboten bisa bisik karo kancane karo ngomong busak bisa jadi singkat Nabi so ewoh no bingung ini maca Quran kono bisa bisik dhewe le bisa bisik ngaco ndi keterangane wa idhum najwa nalikane utai wong kafir najwa ku do bisa bisik ku nek cara Jawa kudus
gremang-gremeng bahasa Kudus, gremang-gremeng ngomong-ngomong. Wis ngono nguneni idza qulul zalimuna nalikane do ngucap sapa wong sing zalim-zalim, kula nek manani zalim iku wong sing nakalan. Dalam berbisik ku ucapane ngene, intat tabiuna ora anut sira kabeh. Illa rajulan maskura kejaba wong lanang sing kesihir. Ala wong gendeng mbok rungokno tinggal dadi grombol dikek nang ngarep ngono aturane cek grumang-grumang. Ala wong gendeng mbok kan rungokno metu metu bol dadi mangkel ngoten lho. Niki namene ngaco. Dadi tekane iku sajane kesemangat ngono barang pidato wong akeneane lagek mantep-mantep pidato brodol hu dadi sa mangkel nang wong geblek gendeng ae mbok rungokno apa ta. Ono kabeh ku muni ngono. Nah. Niku nggo sampean menangi lak printeng, printeng kabeh. Niki wah, mangkel. Lha niku diterangke teng Quran carane jeneng Nabi dakwah diganggu terus. Yo. Wong ora reti Jawa-jawane ku anggar muni gendang-gendeng ngono, disihir, diwanu macam-macam lemoni. Mulane Gusti Allah dawuh, "Unzur sawangen Muhammad." Wes pikiran kono. Kaifa darabu kaya apa? Darabu do gawe-gawe wong kafir laka marang sira Muhammad al-amsala ing perumpamaan sing macem-macem. Ono sing arane kowe kena sihir, ono sing kowe iku wong gendeng, kowe iku tukang dukun badhek. Fadallu maka dosasar sapa wong kafir fala yastati'una maka ora mampu sapa wong kafir sabilan ing golek dalan pitutuhe Allah. Istilah kualat ngaran-ngarani jeneng Nabi tukang sihir, dukun, tukang ramal, macam kualat. Di kualat ku ono. Bakalu ke lucune maneh waqalu ngunen-unene muga kanjeng Nabi pas nerangake wong urip nang donya iki bakale ana lanjutane urip nang akhirat ana lanjutane laku nang donya dikoreksi nang akhirat sing apik swarga elek neraka terang nang ngono ngono ku do ngomong. Waqalu do ngucap sapa wong kafir Mekah sing rak percaya anane Ba'as. Ora ngandel kok ana kiamat barang. Kuwi muni ngene. Aiza kunna idzoman apa to nalikane ana pita iku dadi balung. Wis dadi balung kelataan warufatan lan ajur mumur. Aina apa to sakne kita lamap usewuna sayek iku bakal ditangekake kita khalqan jadida rupake makhluk sing anyar. Apa iso coba pikir iki ngomong-ngomong gremang-gremeng karo kancane wis dadi balung kelataan wis ajur ngene iki dadekno neh apa iso sing siji meneh ora iso ora ngono ora iso. Ono sing nyeleket wong kafe nyeleket janji kok balung nak sampah. Terus moro ning ngarep ngasane jeneng Nabi Muhammad. Kuwi balung wis tak remek ini kok apa iso urip nek sing uripna sapa? Kanjeng Nabi le jawab kul yuhyihal ladzi ansha'aha awwala marrah. Sing uripna ya zat sing gawe sadurunge ana balung iku. Tanpa ana balunge iso maneh ana balunge iso. Nah. Iki sampeyan nek melajari ketara gendenge. Saiki ini sampeyan pikir, kentengku sampai lempung. Kenteng botokku lempung. Apa botok kenteng wis dadi lempung iki wis dadi kenteng maneh. Niku nek ra gendenge dak ono. Oh pancen kentengku saka lempung. Ba dadi lempung ga enak kan iso. Ha nek ngene ya iku. Kenteng saka lempung. Ketemu dadi cau. Ngono ya iku. Masa cau iso dadi kenteng. Ngono ya rada pantes. Kita kok gendenge wong kafir gendeng. Mulane nang ngene urusan keyakinan. Nomor siji paling geblek wong kafir. Paling geblek. Nek urusan mbut gawe ndake. Soal akidah geblek nomor siji wong kafir.
Ngaten. Bolane Kanjeng Nabi le jawab, diwulang Gusti Allah, "Kul dawa sira Muhammad kunu ana sira hijaratan iku dadi watu au dadi ahadi dan atau wesi wis ci kandhani Muhammad kon dadi watu nek dadi wesi kan ngate Allah sanggup masang nyawa sakit kula kemutan ceritane Bani Israel nganti nak Quran juz 22 ya ayyuhallazina amanu la takunu kalladzina azaw Musa fa barra'allahu mimma qalu wa kana inda wa kana indallahi wajiha. Hei wa mukmin aja niru-niru Bani Israel sing donga padha nglarakno atine Nabi Musa. Akhirnya Nabi Musa bebas sangka dakwaan. Wa kana indallahi wajiha. Anten Nabi Musa termasuk wong pangkat di sisi Allah, wong dhuwur pangkate. Lah niki ana cerita. Nabi Musa, Nabi Harun niku nek pipis utawi eek nek kali niku mboten purun bareng-bareng karo Bani Israil. Biasane bendina Bani Israil lanang wedok iku nek pipis nek kali, udan padha udu adem padha adus ngono. Serem. Wah. Ngene iki nek sing nom-nom ya, sing tuwa-tuwa aja malam serem ora iso, ora iso. Ya, sing wong tuwa ora usah melu-melu. Sing pemuda-muda mesti serem. Lanang wedok uta. Lah Nabi Musa ora kersa. Ngene kok nang Bani Israil sing nakalan ngomong karo kancane, ki ngerti. Apa? Nabi Musa le ra wani uda bareng wong akeh. Dungkrungu kowe. Durung lho. Anune gedhe. Piye? Kondor. Penciraan. Nabi Musa diarani kondor. Lah sambung menyambung anggar wong muni nek keperabungan kondor kondor ngono iku lho pancelah. Nabi Musa nangis. Nabi Musa nyuwun dhateng Allah, ya Allah Gusti, mugi-mugi dalam panjenengan slametake saking dakwaan kondor ngono. Lah iki kelirune le ndonga. Aya dibelehna Gusti Allah. Siji dina Nabi Musa siram piyambakan. Sandangane rasukane dekek selo tokok watu. Rampung qadil haja Nabi Musa badhe mundut rasukan. Ketemu watu mau urip. Nah, watu iso urip. Iki watune Nabi Musa. Metu sikile papat ana nyawane mlayu. Watu mlayu. Lha niku modele watune le mlayu niku ring ngene wong-wong sing ngarani Nabi Musa kondor. Mergo Nabi Musa le ndonga, ya Allah Gusti, mugi-mugi kula bebas saking dakwaan kondor. Kan kudu wong ngerti. Gusti Allah nuruti, Gusti Allah nuruti. Malane sampean nek ndonga sing ati-ati. Nabi Musa mlayu terus dingeti wong pirang-pirang ora kondor e, ora kondor. Nganti ana sing ngrumtel konangan niku mlayu nututi. Nututi Nabi Musa ming delok ora kondor ngono. Iku masyaallah. Lah niku medune matu mandeke watu nang alun-alun. Oh, nggon rame iki. Atus wong-wong ngene ora kondor, kancaku nakal-nakal ora kondor. Atus bebas tenan. Niki tengene Quran fa barra'ahu Allahu mimma qalu bebas saking dawaan. Tapi wis konangan wong akeh. Ah, yen untung jenengan dereng konangan wong akeh. Nah niki mbok sampean konangan wong akeh, masyaallah ya. Niki Nabi Musa. Adiki antene hubungan kul kunu hijaratan au hadida legane iki wis kowe dadi watu dadi wesi Allah sanggup pasang nyawa. Kanjeng Nabi kan dawuh ngaten niku semakala
aw khalqam mimma yakburu fi sudurikum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yafi ni'amahu wa mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nusi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin wa ahli ashabi salatan ta'dilu salawatil musallin 'alaihi. Allahumma a'inna 'ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna ittiba'a wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu Allahumma sallallahu alaihi wa sallam Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.